Mulane ulangan mlebu Pak Nyoto. Oh nggih, sembah nuwun niki. PR digarap Mas. Niki lagon wajib Selendang Biru saking Pak Teris ingkang kagungan kersa. Selendang birune karawitan sanes dangdut engko dangdut. Selendang biru cah enom nggih. Geser. Panen saiki entek nggih mingar-minger sarunge jebol. Ayo, selendang biru ben rada anget. Lho. Oh. Sing geser sing terus ya melu geser, ya lukir. Nggih. Wonten selendang biru menika saking Pak Tris katur sedaya ingkang taksih wungon wonten ing mriki sugeng dalu sugeng wungon nggih. Sepisan malih monggo bapak-bapak Kang Mas Mbak Yu Ibu monggo ingkang ngersakaken lelagon nyumanggaaken nggih. Mboten sah isin-isin niki kancane dhewe wonge dhewe. Monggo mriki nyuwun syukur kersa nyekar piyambak nggih leresan. Niki dudu wong liya Pak niki ya keluarga besar Muda Laras. Ketok nggih. Ketoke wonten wong jaba niki ya wonge dhewe keluarga besar Muda Laras saking Padas. Dadi nek gladen ngoten nika wonge nggih niki nggih. Gladen nek malam Rebo ngoten nika ten daleme Pak Tik nika nggih piyantune nggih niki. Dadi niki wonge dhewe kabeh. Mulanipun monggo ingkang kersa nyekar nyumanggaaken ten mriki. Inggih. Betul. Nggih. Sampun nggih. Betul nggih? Nggih. Sampun? Oh dereng. Loh. Piye to ki? Leh genah kaya ngene leh kok kaya. Nggih. Monggo nggih. Nggih. Derek mawon, derek ngintil lagon mawon mboten napa-napa. Ih. Monggo.
batin setiamu. Tetapana janjimu selendang biru. Selendang biru keungane medok solae beciane dodan kacena ungu nangke batik solae sembe saja digawe kingung ora ngadekane selendang biru among enak ing ati nora tekan batin setiamu selendang biru tetapana janjimu selendang biru. Inggih selendang biru sampun ngatur nderek nguri-nguri kabudayan Jawi awit kuncarane bangsa gumlare negeri gumantung jiwane penerus bangsa sing wis gelem nguri-nguri marang kabudayan Jawi. Pramila kanthi menika kunjuk dumateng para kadang-kadang warga masyarakat Padas mbok bilih panjenengan sami badhe gadhahi hajat mantu saged kinaketan kalian Sekar Muda Laras ingkang dipun pangarsani Bapak Rosdi murah tur mriyah ya ngono ya Mas. Nggih ditekno karo sapa to Dik? Oh iki ya wonge dhewe lho. Awake dhewe. Awake dhewe. Ya. Ora usah jual mahal karo wong dhewe. Nggih. Nggih menika wonten pamundutan Pak De. Oh, pamundutan apa? Saking Mbah Berjonggo. Heeh. Nggih. Mbah Berjonggo njaluk gendeng. Nggih, nyuwun nyekat nyuwun dhewe. lagon, nyuwun podang kuning. Oh, senengane kok ya cik manuk to. Awitekno wong ya hiburan ya manuke ya diurus to. Mbah Berjonggo kuwi, Mang. Mbah Berjonggo. Sesuk tak terani manuk nek no. Nggih. Heeh. Ingkang kalih nggih wonten pamundutan Pak De. Apa? Saking Mbah Punden kula saking Mbah Darno. Oh. Nggih. Mbah Darno nyuwun sejuta cinta. Oh, jalukane ya akeh nganggo banget ya. Datur ya. Iya ora apa-apa, Nggih pun to. Muda Laras ke ora enek ceritane ora iso ora enek. Muda Laras Padas dene. Padas. Aja meneh kok mung podang kuning sejuta cinta. Sing urung digawe iso. So, Diatur ya. Ya, enak Nggih. ya. Nggih menika wonten podang kuning saking Mbah Berjonggo nyuwun podang kuning. Mangke sabibaripun podang kuning wonten sejuta cinta saking Mbah Darno nggih. Mbok bilih sampun samakta monggo nyuwun podang kuning niki
Bukane napa? Oh, bawane kalih Mbak Ratna. Monggo Mbak, podang kuning. Pak De, Pak De. Nadyan wujud temong peksi kedek Mbah. Agawe talining bronto alus manis tur mraati sing kok cekel Wasuenggot kula lono golek isi podang jenar ya ngene iki ketok kompak lah ya iso no babunga rasaku alon-alon watone klakon ya wong ayu nyanding bisa dadi awan nang omah wis ora krasan. Yuk, monggo Pak Ratna. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Bembang piteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencak ning ngepang kekencangan tak rindik saka katuwen sarawing ngoceh dheweke ngalih bencokan kae tak suwon mbok aja ngiti podang kuning gawe pikirku kemeng seleret tireng tak sawang tambah manis tiba bengah yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwak liyan yen si podang andudut dadi kepranan ora manung atiku sansaya ketreng tak srenani dangdut keco ya kadang-kadang sinuman sing padha joget sinarengan muda laras to ya
bablas. Lah ya kepenakan ya Pak, bablas nih mawon. Nyolot-nyolot 29 tidak somong. Ora bakal atiku kekiwang liyan yen si padha andudut ati kebranan ora padha atiku saya putra tak seranani senepikat bulut tinggal Yo yo. Iya iya iya. Yo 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 yo. Masuk Pak De. seabane ngembah wis ora krasan Luyuran panggolek Sing ising tak sayang. Bobel-bobel miniatur anggonku. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Upane bareng nganti liya kaya Eyang tak sami kok jangan dari desa kekabuan Sering ngoceh dheweke ngarepe cokan Elakae tak suwun bocah iki Bodong kuning agawe pikirku komeng. Sreret ireng tak sawang tambah mangise. Bunga yen lakonan ning sirate Hae. ora bakal atiku kekiwang liyan Yen si padha andudut ati kebranan. ora bener atiku saya putra tak seranani sepikat bulut wedok Pamundutan takses tunggal. Kelawan nyuwun apa Mbah Berjonggo? Oh, sejuta cinta. Nggih kunjuk dumateng para kadang-kadang Wira Pradangga gendingi sejuta cinta monggo atur nuwun. Asik asik ya. Iya iya. Yo. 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 Eh. La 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 la.
sejuta cinta. Rindu, rinduku 100 rindu. Wong bagus, sok kapan bakal ketemu. Wong bagus enggal bali tindakan tansah ngeteni cinta cinta aku cinta Cintaku, cintaku sejuta cinta iya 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 la, la, la. Ya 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 he ah he ah he ah sak lumahe jagat iki mong sira kang tak tresnani ati bedhaeng bumi sira tansah tak obati Jawa Timur tak berani Jawa Tengah tak berani Jawa Barat orang eri Nangera ana sing ngerti Ya sayang, sayangku 1000 sayang. Tak cinta, cintaku sejuta cinta. Duh rindu, rinduku 100 ribu. Wong bagus, sekapan bisa ketemu. wong bagus enggal bali Bodayai tansah ngeteni cinta-cinta aku cinta cintaku sejuta cinta. Nggih pamundutan sedaya sampun katur ngaten Mbah nggih. Mbah bilih mangke wonten pamundutan malih nyemanggaaken nggih. Nalikaning dalu Ratu ning Ancala manjing angkasa paradene wis Nggih, Mbah Sul. ketitik. Nggih. Oh nggih. Nggih. Nggih, Mbah Sulaiman. Nggih. Mbah Sulaiman nyuwun kapilut mangke ingkang kalih Probolinggo. Nah, niki nek Probolinggo bagane Pak D. Kabeh diaturke Mas Nggih. nggih pamundutan. Pun kuwatir nggih. Pokoke sedaya mangke badhe dipun ladosi. Nggih, nggih. Oh, ngono. Cacatetan seliramu iya iya iyo iya iya iyo slow
Piye Mas? Saya bengi saya nyampleng. Lah iya. Kaya kudu kabar iki. Domong ya. Bar nek sesuk-esuke piye kok rasa mulai? Ya ora esuk ning jam 2 ngono, ora apa-apa. Ayo jare Mas angkatan. Ulane. Bu Marmi. Monggo Bu. Ula sawah sapa ngandon Hatiku wis kapilon ya iyo Saiki ngarasaku lembut bisa datang sliramu sliramu baten iki enane rasmu ya udah laras yuk rasa tresno kang tanda sareng iki ati kaya rapi saka jati saben wati tansah hati nanging aku wedi bloko pungkasane kamahan lara tresno senadyan ada yen katulung nanging caket sakjroning batinku Gerku nandang tresno iki wis kinotrat satemong lampahi Iki ulane bagian sapa iki? Ayo Dik ulane Dik. Tanah Dik. Ayo. Ula sawah sapa ngendon datan owah atiku wis kapilon saiku ngarasaku lakon bisa cacatetan sliramu Nggih. Saya adem ning saya gayeng. Nggih. Konten kapilut nggih. Wis ora urus. Nek nang kono-kono ki jam 10 bar. Tapi nek nang kene ki engko sak senenge. Nggih. Loh, aja samar pokoke nang gone Pak Tris wis. Los. Nggih, kalau wonten kapilut niki bagiane Pak D ini Putri Probolinggo. Ya Pak D. Oh, Mbah Sul. Mbah Sul. monggo favorite Mbah Sul kok dangu mboten mireng swantene kok monggo Kong Engko tembangane lali lho Mbah. Jenengan ki lali nggo suwe-suwe. gak Mbah. Nggih. Nggih. Mboten kersa niki monggo Pak D. Putri Probolinggo nggih. Mangke sak sampun umur praga tasih wonten panyuwun pamundutan malih nika saking Mbah Kaseni. Nggih. Oh ngono. Nggih. Witano senajan ning mburi ya ora betah. Iya. Kaya ki mang nek ora Mas Wawan ning kene niki mah wis ning ngarep kene jane. Probolinggo Mas ya. Probolinggo nggih monggo. Bayata titesipun
dawa gending Prabalingga. Ayo diangkat mawon. Buka napa niki? Buka balungan nggih. Dompet kang arep udan pupus klopo padha dedoketan sumila ing kukus klopo ambarengi tumuruning tresna aku mung tansah ngenteni tumetese tresna kang sejati wati yen kelangan kowe Ayo enggal palakrama wae Prabalingga rina wangi mokatoning mata kang arum Prabalingga tak sirami banyune asmara sayo ketang sambut bawang lalap kopis apa ra kelingan bukaan lawange tresno Dimas ayu kembang Prabalingga yo sing padha joget kadang-kadang sineman sinarkan muda laras se oh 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 iya Gedung petang arep udan pupus kopong padha jejeketan sumilake kukus brama ambarengi tumuruning tresna aku boten sangeteni tumetese tresna kang sejati wati yen kelangan kowe ayo enggal palakrama wae kembang arum Prabalingga rina wangi mokatoning mata kembang arum Prabalingga tak sirame banyuning asmara hae ngono lho. Lah, jagane ki ya hae ne ya iso lho. sayur Ayo, kentang sambel bawang kopis apa ra kelingan
Kembang Arum Probolinggo sampun katur. Mas, pamundutane napa melih niki? Nggih. Nggih niki wau yo miki abot men to. Jek. Lambene sirapun isi abot iki. Nggih. Kalau wonten Kembang Arum Probolinggo nika wonten pamundutan saking Mbah Kaseni. Mbah Kaseni nyekar piyambak mriki? Ya aja ngono ngono ku ya. Nyuwun rujak jeruk, nggih. Rujak jeruk mangke dipun lajengaken pepeling. Kersane eling dirasa ngoten pesenane wau. Niki langkung kepin. Nggih, ladrang rujak jeruk. Niki bapake ngeses riyen apa lanjut? Manut aku. Nggih. Nggih. Jenengan? Ya MC-ne bedung gelandang. Yo. Lah nggih. Mbak Kasidi biasane iki. Wes kono ae. Bagiane men nyokek kok. Dhuwure suarane kaya ngene piye? Apa-apa. Angadanging sakmonten niku. Nggih. Bedhog randang ngentang-entang. Mbokne sablah Pripun? Ayo Kang Dak. takoni. Ne aja nyala nyala ngredani nggahan kurang racik Apa kang mbok tandangi aku gawe rujak jeruk bumbune kuwi apa lombok uyah gula trasi jeruk bali dasare tanambangan Let. ae ae eh ae ae so ae ae so ae ae ya sle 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 ae ae eh ae ae so ae ae so ae ae ya sle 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 ae ae eh iya kayang ladrang rujak jeruk sarwa maduk janji atine serujak guyub angrung kopi budaya mureh rambaka kuncara saindenge nusantara
Kia kayang matrang rujak jeruk sarwa matuk janji atine serujak guyang angrung kopi budaya murih rembaka kuncara saindenge Nuswantara. Kia kayang ladrang rujak jeruk sarwa matuk janji atine serujak guyang angrung kopi budaya murih rembaka kuncara saindenge Nuswantara. Mangkene iki rasane ngati rasa risi suwe ora ditiliki mas ya ya ben janji kopen aja lalen papriye supaya kajen bapakne anakmu ki wajibane bapakne anakmu sing rewel wae mbok eling aja komeng marang wong kang lancir kuning ajak rujak jeruk sethithik nggo tombo ngantuk ora matok dalalakut kepedhok rujak uning rujake wong ngetibani wani mati ngabui kadang pribadi ya bapak ayo rujak uning yang laras kesenian kita sami ya ayo damar suti kabudayan kita sami. Nggih. Pamundutan saking Bakaseni kalau wonten rujak jeruk mangke ingkang kalih mangke pepeling ngendikane kersanipun eling ngaten. Inggih sagung para punden ingkang tuhu kinurmatan menawi taksih wonten panyuwunan pamundutan monggo taksih wonten wedal menawi sampun boten wonten awit jumbuhaken kalian kawontenan awit benjing niku jam 8 niki nggih kudu munggah malih. Mulanipun mangke nyuwun pangapunten panjunan saking Bakaseni pepeling pepeling mangke ingkang pungkasan ngaten nggih. Nggih. Awit estu nyuwun pangapunten benjingna jam 8 kudu sampun wonten mriki. Ayo dibagi-bagi nggih. Dalam wis njulak-njaluk ae. Nggih. Inggih. Menika panyuwunan ingkang pungkasan saking Bakaseni pepeling. Sasampun pepeling mangke dipun pungkasi awit sepisan malih benjing jam 8 kedah sampun siaga wonten mriki pramila nyuwun pangapunten kripik gedang kripik telo nggih. Benjing yo sik enek sedina utuh benjing dipun lajengaken benjing. Monggo ingkang pungkasan pepeling saking Mbah Kaseni dipun dareni. Monggo.
ngasih